sampean sudah ketemu Pak Kami Tua dereng? Pak Kami Tua Anu Pak Kasun. Belum. Oh belum, diaturi minggah. Mergo Iya. ki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih. Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Wah. Ini namanya Mas Kasun, bukan Pak Kasun. Kowe kelakon Kasune turu jobong kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak Nggih. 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 Anu Pak, sekedar luar. komentar sepatah dua patah Ya, kata. monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai pengunjung padat Nggih. krana Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak. Sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki Bapak kula nggih tasih teng mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi, Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. nggih. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten? Mumpung wonten. Napa panjenengan ki ambak? Nek kula kiambak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih monggo. Monggo Bapak Kades Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Heeh. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Tuk tuk tuk. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur Saya suwun tambahin no Mbak Pak. Niken. Saya. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah, Lah kula bingung niku wau. dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken. Badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet nggih Duet monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon Pak. Lek Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah.
Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak sremeke. Nggih nggih. Napa niki Pak ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak. Wadah. Duet napa Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembanuan nggih Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to Pak, dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Gitu. Nggih, Nggih. leres. Kandas Kula kalian buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Oh. Sembanuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapaknya. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng. Terima kasih luar Dene biasa. terima kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Kok iso, Malih. kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang kok Aku. arep. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso yo dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pit aku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti di iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama. Bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho. Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho iki. ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel e ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. jajal dinikmati ning kono. Kowe kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dek niken anu ta dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada-rada masak dhewe. Lah iki ngene, ki ning tengah. Adewe jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas yo.
Oh, nyerimpet to. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Anak kita. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rong tau, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Oh bapake gong dimik ayo. Kaya Jangan gale kaya. Ayo Pak, bapak, anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adine menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Nah, kae. Heeh. Ning kene Dik, Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas Teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Malu kucing. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Suarane. Ayo budak ora ngomong rek kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik itu ditambahi yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Loh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek. Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene ben nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Yo, kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Aja lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus. kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polah nih. Piye. Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek ya, Mas. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo alah, banget le. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Isa apa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe Kleru. lek gluduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iki roke iso digawe karo Nisa. Malah salim. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Dah kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo,
penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur-mundur. Geger ombone ram to. Ya ya. Kok gruagas. Sekolah aku sing jengking ya kesel to, Mas. Pegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Jerman pengen. Terus amung tansah ngleledo. Lele ngono kuwi iki yo nggih pempes lho delok. Sik kok apa jenenge nganu lho Mas apa? apa kayak sugalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Oh, terutama. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lho kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya Ya mamah. mamah. Oke, yes. Tanah kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye, Mas? Hah? Piye? Kowe jare ya kuliah to? Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah iki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kaya Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wayahe murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, Pak? Piye kaya kepidak lho. Terus Ayo, Nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Wong mbokne ki ning kene kok. mboke kok loro lho. Yo, Lah lah ngemik. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Kok piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan yo, bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngandika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Wis Sae kengisoran dadi angel. Angel. tembakangan tutukne. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, Yo. wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan, Tembakangan. Heeh, numpak Oke. mundut mau ya. San joget apa ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh, ngono. Oh iya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo,